Tembung salah kaprah basa Jawa. Bedane tembung tapak asta lan tapak asma. Tembung tapak asta tegese cap jari. Dene tembung tapak asma tegese tanda tangan. Dadi yen sing dikarepake iku tembung tanda tangan, sing bener migunakake tembung tapak asma, dudu tapak asta. Muga-muga ana guna paedahe kanggone pasinaon. Matur nuwun.